Selamat malam guys, salam sehat. Ketemu lagi bersama Banyu Bening guys. Supplier Ela untuk kapur siap meluncur. Ki kali ki ngusungi meneh rono ngene Mas Dani. Sakmono kuwi iki, sakmono kabeh ngusungi rono Mas Dani. Kudu kuat ya, kudu kuat. Ana masa depan bola. Kudu kuat. Tak dukno. Asik bilang dukno. Baru terus dipikul bola. Baru terus dipikul rono. Ya to gamane ya pikulan, heeh to. Supplier Ela untuk kapur siap meluncur nang atimu sabar ya. Sabar, proses.